ing kalam yuan harga pandamungan bisa gini, piye cadene ini yo kan gawe wong sepuh wong anak kok bocah lanang iki wis umure udawara 9 tahun kuwi supaya enggamu kasih jejakane bose bisa gini bae muka dimahmu omongmu ngono wis ajae wis seneng karo wedok wis saiki kowe ngono nek pancen kowe wis seneng karo sampeyan bocah endi anake sapa jenenge sapa mangko kakak-kakak tak telu iki bakal budidaya matur nuwun kali gandane kakak Antasena kakak Tontojo kakak Gendut baris bae dino sareko wis sanggeni medhep nandhang kunjana apa ombangan ngomong wong saiki kok ngomong ngerti kunjana edan apa kuwi lara sik lara edan utawa lara edanan lah kowe ngomong lara edanan wedok aduh ora kunjana bae ora ngerti kan bos sing selektif bahasane iki bos sing gampang dimengerti kalau sing dolen sami ngono aku gandrung kayu pion lawan bocah saka gunung yo jenenge Endang Jayeng Resmi atmajane Cengkeremban Begawan Jayeng Sabdo saka pertapan Cemara Gading sing wong ora arek batinku kan Miwatan ning kayon akraban damunkan dimanenkan kasoman pasaring ornamen gegono rasane mongso bar nganti selamat menikmati bisa kita tadi kowe gandrung lawan putri saka Cemara Gading atmajane Cengkeremban Begawan Jayeng Sabdo sing jenenge Jayeng Resmi yo lah kok ketemu utawa seminggu kepopo nalika aku nang jagat nyawang medhun ana senggan kang penting sirku arep raup ning kono lah ono wanita alian iki malah aku Jayeng takoni aku jeneng Jayeng Resmi sing pertama Cemara Gading karo mangan kacang bro aku lah cara tembus sekretariat mau berbeli-beli jadi bisa gini seneng karo wedok ora ketok ditutup-tutupi bocah mau baju tak kerjain tak takoni tajak ngobrol sedina perkasane tak takoni pokok kowe tak pek bojo ngono piye cai jawabane bocah ora jawab apa-apa ora langsung apa-apa langsung ngikuti kumbane mengkelepan 5
Pangalapanku. Kok saya resmi mau mengko membuli. Nek pancen kowe tresno karo aku, hubungan aku nek wong luar aku. Kaya ngono ta.